apa-apa ngono kuwi lho. Ora apik milih kon klasik ya oke. Kon apa gending-gending bangsane budeng-budeng ya siap. Modern ya oke. Ayo. Budeng-budeng ayo ngono kuwi. Ngono apik bukesi iki. Lah jenenge sinden iki kaya bukesi iki lak ora pengen eksis terus. Lah bukesi ngerti mesti kuwi bakal gentenan. Iya heeh. Di era 90-an pancen bukesi iki nyekel tenan. Dalange sapa wae ora bintang tamune bukesi ngono ora marem. Ya, nek mergo terus pala-krama karo aku, tak rabi mung nyindeni aku tok, otomatis memberi kesempatan karo sinden utawa bintang liyane do muncul, Mbak Lucy muncul, terus Mbak Wiwit Widayati kae muncul, terus apa kuwi jenenge Elisa Urcarus Alaso muncul, Niken Salindri muncul. Sapa? Mbak Lucy muncul, terus sama ini kan Salindri muncul, Wiwit Widayati muncul. Tekayane sing kurang ya, Bro. Ayo kowe. Palen kowe senenganmu ora. Memberi kesempatan bebudalan ya gentenan. Saiki aku lagi dipercaya ditresnani. Ning berapa puluh tahun yang akan datang itu ya gantian. Biyen Pak Non Surata nglerek neng Pak Wasino, Pak Purbo nglerek neng awake dhewe nglerek neng Mas Akbar, neng Mas Nanda lan uga dalang liya-liyane awake dhewe kali nyurung saka mburi. Tipe-tipe. Ya. Ya, bekasi ya. Nah, sinom. Pancen urip kuwi Pak Dalang. Pancen urip iku Pak Dalang. Jenengan leres sindikanipun Pak Dalang. Pancen wong urip niku cakra madilingan. Wah iya. Kaya iki lho, ban bunder ya, cakra iki bunder kan. Heeh. Dadi giling ngene iki, ora mungkin wong iki posisinya selalu di atas. Kadang kita di samping, kadang kita di bawah. Nah, yang posisinya awake dhewe pas ning samping kono, ning sudut kono, ya awake dhewe kudu nrimo ning pojok kono, nek kudu nrimo. Ning awake dhewe tetep duwe gegayuhan sing luhur, ya kuwi tetep ngrembakake muri-muri lan murid-murid kabudayan tinggalane Mbah Buyut awake dhewe kang endah iki jenenge wayang kulit lan gamelan. Tepuk tangan untuk Bu Sirah. Iya dong, kan istrinya Pak Cahya pun tadi. Nah, iya luar biasa. Nontonnya adik-adiknya sing nom-nom kula di kono akeh. Sing sepuh-sepuh nggih tasih kakak. Tasih seneng kali wayang nggih Bapak Ibu. Tenang toh. Tenang kula ngene durpres mboten enten iki. Durpres ora iki. Monggo Bu Kesi. Iya, Pak. Nona. Nggih. Kedanan gendengi karo Bu Kesi suarane iki ya. Masa heeh. Lah wajah jane kan biasa to, Nah iya. Nek anggar swara walah temenanan aku iso njilingi nyetel kaset anggere Bu Kesi walah temenanan. Aku biyen salat ora iso kusu nek ora nyetel suarane Bu Kesi. Kuwi sesat lho iki sesat iki koyo ngono. Lah piye nek ngono kelingan tenan-tenan. Nah iya. Bu Kesi. Agawe rucite gawe semeleh niku lak sak menika Bu Kesi lek riyen niku kula tenang galak suarane. Sopo sing ngomong? Aku saiki saya galak karo sampean. Aku lho saya galak saiki. Oh iya. Sak galak-galake sardu lho ora bakal kon mongso karo cahyane. Ayo. Ayo. Rontok senjera.
upama lalaran jarak neng kampus iki ro bukesi. Ayo. Ngangge kaos kae terus dhek nggen celanane jin nggen apa nggen dengkul dibolong ngono kae. Zaman semono rambute dikelabang terus ngangge apa kae kawulu kae anti-anti kawulu. Mlaku ngono taktik waduh. Bakesi apa Dik? Aku iso kowe ceblek jantungku biyen. Gue biyen. Lah saiki kaya ngopo ra? Dia ceblok wis kok tampani nek jantungku ya. Saya Pak Gareng. Kan kok ora percaya. Lho. Kapan to aku ora goro? Kapan to aku ora jujur karo jenengan? Ora pernah sampean jujur. Wong ngene iki dhewe ning Sumoroto. Tarajamu lho, gerakanmu lho. Kayak Sumoroto iki lho. Ditambah munisi petiku malah sari. Aduh, jantungmu ceblok ning situ ki to. Baru ditemu kire. Iya ora apa-apa. Aku seneng kok sampean iso bahagia ngono iki. Aku iso membahagiakan sampean iki. Jan atiku malah seneng. Ben sampean iki awet enom, awet urip ngono lho, Pak. Bernono ben randang bongko kowe. Mugi panjenengan paring judhu kula wanita ingkang kados Bukesi. Jebul ramun kados entuk Bukesi tenan. Wis anugrah. Seneng topo, seneng tirakat, poso Senin Kamis ora mati kendhat. Ha iya. Angger isuk setengah telu ya wis dhewe tahajud. Ha iya. Bar tahajud 12 subuhan pirang rakaat? 10 rakaat. Kok akeh men kan nggih sesuk. Seminggu. Pancen sampean iku kudu ditapani karo wong wedok. Yen wong wedok nggih ngeten nggih Pak Dalang. Di bojo dalam kondang, waris, ganteng kuwi sanggane abot lho Bapak Ibu. Sanggan gede. Sanggane kuwi resikone iki berat. Yen wong wedok ora wani topo, tirakat, wah iso berantakan rumah tangga. Berantakan. Godane kuwi abot. Ya Mbak Lucy. Ya bojo ngece ngono. Mula sampai anakmu Brahma tak sowan kene pondok Ngabar Walisono dengan harapan dan doa muga-muga bapak iki ngerti anake ning pondok tingkahe ora aneh-aneh ngono kuwi lho. Amin ya Bapak. Kuwi ora bapak-bapak. Gitu Pak. Bapak nyatane ya ning pondok Ramadan bisa sesasi. Ah ya kaya ngono kok nang ngirim kok sing ngirim. Nah, lah nek kono kelingan anake kok ngono. Yo. Tanpa Jolo ni
dari mana datangnya cinta? Ayo. Dari salah. Monggo Bu Kesi. Oper, monggo Mbak Sun. Ya apa? Mbak Sun, ayo Mbak Sun. Siapa bisa menggulung tenda? Monggo Mbak Has, ayo Mbak Has. Mbak Astuti. Entek Mbak Astuti. Hitam